Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim jarahan ya Allah, kami beruntung ya Allah dengan angsal
konco-konco ingkang leres wonten panjenenganipun ya Allah. Lan ingkang ibu tinggal ahli timah ya Allah panjenengan kami kang bisa ya Allah. Lan panjenengan kami lakon sedaya ya Allah. Panjenengan tepiaken saking masyakot wonten panjenenganipun ya Allah. Lan panjenengan lembet ya Allah. Karantara ingkang atur ya Allah. Sehingga sempat tumeka datang ingkang dipun tuju ya Allah. Allahumma ya Allah. Panjenengan paringi kafir ya Allah, wonten dalan ingkang dipun anggah ya Allah, lan panjenengan panjenengan kediaman ya Allah, perkawis ingkang dados rintanganipun ya Allah, lan tiyang-tiyang kalawau ya Allah, sami nekani dateng manasik dateng ibadah haji ya Allah, lan panjenengan dadosaken tiyang-tiyang ingkang kuwasa, bijing, lan sasampunipun nglampahi wangsul mari dateng haji ya Allah, sami selamat ya Allah. Sami jara sedaya ganjaran ingkang saking panjenengan ya Allah. Sami tentoso ya Allah. Sami mergole ya Allah. Kawula kabusan pisan dunya lan kabusan kabusan akhirat ya Allah. Duh Gusti Allah taala. Amin. Panjenengan ingkang nguasai sedaya kekesan menika ya Allah. Lan panjenengan ingkang nyimpen sesimpen sedaya ya Allah. Ingkang kersa ya Allah. Sedaya tiyang-tiyang ingkang kekesan ya Allah. Saking bencana lan saking apa ya Allah. Ya Gusti Allah taala, kawula nyuwun dhateng panjenengan ya Allah. Sedaya kanca-kanca kita, dulur kita ingkang sami badhe kesanipun makaten utarapa wan abinatal munawara. Tujuanipun sedaya menika tujuan kesaenan kula ya lan amal ingkang panjenengan ridho ya Allah. Ya Gusti Allah taala, kawula nyuwun dhateng panjenengan ingin panjenengan mlebet bumi ingkang sami ado ya Allah. Sehingga cepet tumuju ya Allah. Dan panjenengan kami akan angsalipun perjalanan ya Allah. Dan panjenengan paringi selamat batanipun ya Allah. Dan akanipun ya Allah. Dipodonipun ya Allah. Dan panjenengan tumeka akan datang sahaji baitikal haram. Dan ziarah datang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syukur si Allah taala. Kawula nyuwun perlindungan ya Allah. Datang panjenengan ya Allah. Kocok-kocok kita ingkang sami kekesan menika ya Allah, panjenengan lindungi saking kejahatan perjalanan ya Allah, lan saking susah perjalanan ya Allah, lan saking bolak-balik perjalanan ya Allah, lan saking awone angen-angen ya Allah, terutama urusan pondok dan terutama urusan anak dan urusan keluarga ya Allah. Allahumma ya Allah, panjenengan tetosaken sedaya kawula ya Allah, wonten ngersa panjenengan ya Allah. Ampun dan sanding panjenengan ya Allah. Dan ampun dipun jabul ya Allah. Dan ampun dipun jabul ya Allah. Kenikmatan panjenengan ya Allah. Dan ampun dipun rubah ya Allah. Kenikmatan ikutkan panjenengan paringaken ya Allah. Ya Gusti Allah taala. Mugi-mugi panjenengan lindungi ya Allah. Sedaya ingkang sekesa menika ya Allah. Saking kesasaran disasaraken. Saking mino lan dino. Saking pelajar yang dipelajarkan. Saking golem lan dino. Ini dan saking budulan di bodoni ya Allah. Duh Gusti Allah taala, sedaya kanca kita ingkang badhe pindah dhateng Makkah Mukarramah wal Madinatul Munawwarah menika badhe itu badhe pindah kaji. Menika mboten medal kejaba medalipun ya Allah, nggih namung nyuwun meksa dhateng bentukan jenengan ya Allah.